acara jam itu jam 10 orang enak sing moro pegang ngarit ae ora penting disko ae ya ngene kok arepe nyalokno RT niki teko ora rapat iki rapat model piye neh ngene iki ngene iki lho rapat apa jane iki rapat carane tak pakil disko ae no jane wani aku ora jambret jane no gara ya oret iki lho panggah enggak ya kowe trimo jambret pisane ngontong wis aku ngene iki temo jam 7 semana tapi tekon jam 10 itu pas jamur dantok iya kan iso ranek wong wedhus-wedhus biasanya lewat ranek belas ki mau niki lek ranek baturing ning nggih jane cuaca ya enak nggih ngopi jane iki lek bolos sik Nampo betul telak kae nang kono kae. Iso krungu nek ku proses. Nek ku apa jeneng rasane kuwi. Sar proses aku kuwi. Iki sapa kae? Wedhus kae. Kowe sapa kowe? Rena. Api. Rene. Yo, Bret. Kaya konangan iki. Wah, uripmu mulya men. Liung suhu kok. Ngene. Udah kene ngopi-ngopi. Iya, wis ta iya. Udan aja nek pilihan RT. Aku nyalokno lho, Black. Lah iya. Oh, Ndi sangune? di dukungan lek dadi apa enggak tak sangone ra dadi wis tak lengen kok. Wah, aku bagi sing bagian nang ngarep aku, mongkon golek wong. Yo yo no, we tim sukses kau. Lah iya. Terang golek mana ora ketok belas. Ora cekok ora. Oh, Black. Wis apa kadang-kadang lupa loro datang bantak ya. Gajaran. Iya, ada nek iki ret. Wah, lama aku ngono iki ya, sampe niku. Iki lho mlaku juk ya. Ya kesandung. Ya, kursine iki jekone iki. Wis nduduk amar kowe yo, apa iki ra tau adus kok. Nih. Terus aku tak inget kok kono gerbo-gerbo cek bahas apa. Wong alas dilar nyalokno RT iki lho. Aku yo kopi-kopi yo enak. Njaluk kopi iki. Iya. Oh iya. Yo, Dar. Apa, Pak? Pak, gaene kopi, Nduk. Piro, Pak? Halo. Nggih. Anakmu ayu tenan iki. Wah, ayo. Ini loh. Iki kan lumpuk-lumpuk. Iya, iya. Iki aku nyalokno RT. Oh, iya. Dukungan Iya. Lah iya. Nah, kelas RT ya. Terima jambret ya kaduan aku. Jare emakku panggah HP aku. Tangune pura iki. tangguh panggah enek lek dadi sik. Jadi tok Lek ini tak lengeni to. di transport, Bos. Iya. Bensinnya masuk enak. Separuh ae sik. Lah iya. No tenan lho. Angkat. Oh sawai garapen. Lah, opini teko lah. Oke. Kilo, Pak, kopine. Ya, Anakmu ya jos, Pak. jos pae irunge suntikan ngene. Ye, anake panggah A1. Anakmu Pak wahyu men, Bret. Yo ayu to Grek. Carane gawe pengen ro we. Ya lampune padang ngono. Dadi anak wedok wahyu. Tenan. Bret. Oh. Sunatmu nanti anakmu iso wahyu. Tapi sowi gak ketok lunga apa ki? Temu lho kok. Jalan pagak kira kita Bret, kita sing atosne kuwi kok indas iki. Foto piye? Yo, yo, mandek kaya.
Enak apa tuh bos kok rame-rame man. Rene to rene. Dile jikun iki, nggih cangkruk kene, petong. Kene. Ini lah. Yo kowe raimu rungokno. Ini enak apa tuh bos? Dadi tim sesku. Sampai arep nyalone apa? RT. Bos, opine tuh bos? Gasah, duduk. Tak jalukno takon gawe anak kowe. Darmini. Apa, Pak? Kopine tambah stok. Ya, Pak. Iki, Pak, kopine. Iya, kopine teko ya. Matamu iki lho. Bah, remuk tenan gitu aku. Matamu nyapa to karo anakku lirak-lirik ya. Anak wae, Mbak. Ya. Bos, iki kok mbahas wedoan ngumpul rene iki jare mbahas RT. Oh ya. Ki maksudnya piye to? Yo nek ndang direbuk ning ndi lho, nang omah kok ning ndi lho. Cuacane kok ngene anake di rumahnya piye pitung? Yo, Gue karo sangune bareng. Ya wis bener kuwi. Piye? Masuk. Kan di rumah ya. Rokoke. Iki atur strategi supaya aku menang. Soto, iki nyalone RT ki nek ongkone ora bos? panggane pangga tak siapi. Oke. Cok kuatir. Tangkeme dhewe lecek kurang nguntal ngene iki rek. Enek ngene iki. Pak. Iki masa sugane telor tok. Ndi tangklope iki? Jole dhewe bensin lho mau bang-bang tok terus masa kena tangklope. Lebih panek ngenyak aku to, Glek. Ya pangga tak siapi to, Glek. Ya iya ndang ndi. Piro? Lu, telu ase. Kowe 200-an dari 600. Ki telu. Lancar tok nang ngene. Ki giyo ki telu. Sing sitok kok nggih rokokan neh kok beli, ya. yang ini bos, yang ini pinter gitu bos. Terus iki. Tenang ya, dedekno. Ya, Tetep didadekno. siap. Ya. Siap, bos. Boleh itu salah. Garapan giliran, ya. Yo. Ojo terus nek nampa duit terus motornya bedu biru kabeh ngono kuwi. Jangan yo gambare biru kok ijo duwe iki. Abang celok kotrok. Oh, celok. Wah, Ikane kurang, bos. Lha iki ora kendaraan lek telu wis 6 to. Iki kocok ngelunan. Berarti ku akeh ya? Kuwi jatahe dhewe iki kangge awakmu tok nggih nyukses aku. Wong-wong mangkene. Oh, iya. Ya. Siap toh? Ya. Yo ngene iki lah aku tak seneng. Pinter. Ya. Ngerokok lho. Nikmat. Pokoknya sudah dadi RT. Bendino tak teribras. Itu ya ditelaten iki, ora apa-apa tapi wong jebol kene dhewe. Oh, cokok panggang entai ya ta. Sik to duwite nggih modal RT. Jadi tak gesek nang maneh. Berarti itu bos kok. Dipangga syukurane udus. Emang ya. Ya, jangan khawatir. Emang gua ngene. Tak dadare bagan. Sak nih kabeh wong engko. Ya, oke. Wis saiki dipangan sik saenak. Enake yo. Wis. Yo pancen yo tegale tandurane telo. Besok ngumpul maneh. Ngumpul ya, ngumpul. Oke. Ya. Oke. Bikin jamu ora? Ya gak usah, gak perlu. Gak perlu kopi ya cukup. Alah, putra wali lah. Jamune nggih kesehatan. Kelinu. Nah, klinu. Oke. Apa lah? Sama Samarku nak tak jamune enake kulit-kulitmu malah panas. Terus, aku tangan sih ya. Tangan sih. Boleh makan? Boleh makan. Suruh lagi ngobrol ini. Ya. Oke. Siap. Oke. Ini wis deal ya. Oh, jatahe keluargamu di nek ya. Ya. Oke? Ya. Tungane sukses. Ya. Hati. Oke. Selali. Arep babung ning ndi, Rat? Arep suka te sapa, Rat? Coba bro bisa sangon itu. Baik. Iya.